Sugeng kayun yun nyat sang noto Cinurung Yuang Sukmo ana gunung ketingal malih mapan tepining samudra olah menika ta sinebat Gunung Sukorini pucuk gunung wonten teja manrenya dolanan tuh menika tejane satria ingkang wis katarima tapane ananggih wingking saking negari Wirata atmajaning Prabu Matswamati ingkang mijil pembayun kekasih Raden Haryaseta satria gagah parakosa sembada ing warna ketingal godhek kok tepung lan jejenggoten jenggureng nanging ngres mateni katon mencorong guwayane kacihna yen to Haryaseta wis katarima ing dadi tapane nalika wau nuju lenggah ing sela gilang kedadak sawaning begawan Anoman kanthi hanggendong ingkang putring Pringgondani dadi kaget Raden Haryaseta sigra hangawe sawane Sang Maruti kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki ingsun wis wedhake begawan Anoman ingkang sowan munggah marang Gunung Sukorini Anoman padha kanthi raharja sowan mohana ngarsaning ingsun Anoman nun inggih Raden lulus raharja sowan kula niskala samangsulipun ngabdi senggana ngaturaken sungkem mugi kunjuk paduka Raden Haryaseta ya Anoman ingsun tampa tumiba sepadha-padha Maruti ingsun pirsani sira gendhong bocah gagah kuwi sapa Anoman nun inggih Raden menika menawa paduka pangling wayah buyut ing Pringgondani yoga kula anak Prabu Anom Gatotkaca lho kuwi buyutku Pringgondani to nun inggih Raden lah kena ngopo lah kok malah dadi gendongan kaya mengkono ya Anoman Raden katemben ingkang wayah pasulayan kalian anakipun Dursasa ingkang namipun Dursala perkarane apa kula piyambak sekawit tinggi dereng mangertos namung sareng kula tanjihaken jebul Dursala menika penjarak badhe neter dhateng kekiyatanipun anak kula Pringgondani sakala dados Bandayuda namung elok ing kahanan salebetipun sami Bandayuda wonten angin Garuda ingkang gembuleng peteng awarni cemeng lajeng hanggilut dhateng anak kula Pringgondani sakicaling angin kula wau hanyarengi dhateng anak kula Gatotkaca ing dawah kalenggak lajeng kula gendhong Raden
ngambah nggegono betek labet anggen kula kepengin ngupadi usada kangge anak kula Gatotkaca. Salebetipun kula ngambah nggegono wonten ing Harga Sukarini wonten teja manternya dolanan sareng kula caketi jebul paduka Raden Haryaseta ingkang mapan wonten mriki. Raden keparenga paduka welas dhateng kang wayah buyut Pringgondani enggal paring usada dhateng kang wayah buyut Pringgondani Raden tansah marapamoring susma sinuksma ya winah ya ing asepi sinimpen telang engkel pambukaning warana talen saking liyap-layaping luyut benda pesating supena sumusuping rasa dati Anoman nadyan mung sagebyaring tatit ingsun nyawang marang kahananing anakku Gatotkaca. Tetela pancen bener yen to buyutku Gatotkaca kaprawasa angin ingkang mawa wisa mendi jenenge Aji Wimanasara. Nanging aku nyuwun ngersaning Gusti Kang Nyipta jagat anakku Gatotkaca isih pinariyana walaya jati temah nirmala mandya sing dadi sabdaku. Anakku Gatotkaca buyutku wis waras mandi sabdane saseta. Oh, walah salah. Waduh, Nger. Niyata sakeya dasa sang guru kula ya tan mutusa sang Sri Bisma nggera tetukon ndak kanthi ngunjake syukur ngersaning Gusti Kang Nyipta jagat lumantar puniyang panyuwunipun yang disembadani titik buyutku Pringgondani bisa uwal saka ganasing Aji Wimanasara ingkang merwasa marang anggamu kuwi ya awit saka pengabarane Dursala. Waduh yang ngaturaken penuwun dene paduka yang sampun ngusadani dhateng ruga kula. Matur nuwun marang Gusti Kang Nyipta jagat puniyang iki minangka dadi lantaran. Semanten ugi kula Raden ngaturaken penuwun ya Hanoman tumibas padha-padha. Gatotkaca kula wonten dawuh sira kaperwasa dening ganasing Aji Wimanasara kuwi aji ingkang mawa wisa mendi wujud angin Garuda nanging Aji Wimanasara ingkang kasarira dening Dursala ora bakal bisa langgeng awit Dursala nggone entuk Aji ora karana tapa brata nanging antuk awit saka tinuku dening akehing dhuwit. Mula wadine Aji mau ora bisa awet. Sira Gatotkaca lamun to entuk Aji aja krana tok tuku saking brana picis nanging tebusen kanthi tapa brata. Lho nggih Hyang. Titiwansipun yang bakal paring sifat kandel kelawan sira tetuka. Lelakon ingin sumandang marang sira Gatotkaca iki mujudake minangka dadi lakumu. Ya minangka dadi tapamu nggih Gatotkaca. Mula Gusti Kang Nyipta jagat lumantar puniyang bakal paring bebungah. Wujude ya kuwi Aji Narantaka. Aji ku mau ampuhe ngungkuli Aji Wimanasara. Maradyagi ulungna tanganmu ingkang kering tumuli bakal ndak rajah Aji Narantaka lan tilingna talinganmu ndak wisik Aji Narantaka sendika Hyang.
wis bisa nampa samendang boten karempit dong wayah pringgo tani sampun saged nampi tegese Aji Narantaka wis pinesti bisa awet manjing ana hanggamu Gatotkaca lho inggih sakwise entuk Aji ana sirikane menapa sirikanipun sakwise entuk Aji sira aja tilik bayi yen durung selapan dina lho inggih lan aja gepok singgol kelawan wanita lawase 40 dina 40 bengi sakwise nampa Aji iki kalian garwanipun ya ora kena bojone wae ora kena apa meneh yen dudu bojone nyenggol wae ora kena sing betah nggih ora apa-apa dengan tiru kula mesti badhe awet Aji Narantaka inggih Wanoman keparengosi Wanoman mangke ngengetaken dhateng kula nggih mesti badhe kula ngetaken sawise mengkono wis titiwanci sira enggal ngelingno marang Dursala Jakongsi kedaud-daud yen Dursala ora geduga nampa pepilingmu wis titiwanci Dursala enggal diuntapake marang Kasidan Jati yen mengestu so nyuwun pamit muga lebeng karya Gatotkaca sawang anakku Gatotkaca mung sumaguh ingkang tanpa suminggah iki jane saguh tenan apa mung ngenaki tiasing pune yang moro tak cobane anak mangke to Raden Gatotkaca ingkang lumampah sampun ngantos kaget anggen kula merpeki dhateng Paduka ana wong wedok ayu awakane rada lemu kowe sapa nami kula pun Lia Setyawati walah Lia Setyawati inggih ketinggalipun Paduka sampun tepang mereka mantan kok nggih mereka mantan kula ayo bagus ana apa wong ayu monggo keparenga Paduka nampi dhateng pasuwitan kula sampun dangu kula kapang sanget sampun dangu kula mboten gepok singgol kalian priya gandeng kula menika sampun keyung-yung dhateng Paduka Raden Gatotkaca awit suwanten Paduka menika ingkang ngenaki dhateng raos kula kepengin sanget anggadhahi garwa ingkang suwantenipun arum nadyan Paduka menika bagus namung ketika ayu kula kepengin sanget suwita Raden nadyan sarira Paduka menika lemo sawetawis namung inggih dados kangening manah kula ingkang awis-awis siram wong wedok piye to iki wong lanang rados kok malah seneng aja nyedak aku bakal tak tampa pasuwitanku pasuwitanmu tak tampa ning entenono 40 dina menika kedangon Raden monggo sak menika kemawon kula suwita Paduka keparenga nampi yen kowe ora saranta malah tak pasrahke Siwanoman piye ngladeni aku gelem ora
Aku saiki dadi juragan Batako. Gelem ya. Nek mau butuh kandange sing gaweke Anoman. Kowe wis ngerti pit motorku ta. Wis tak gambari werna-werna. Engko tak gambari kowe wong ayu. Wah, jan lowemu saiki. Sing anjuk ya lemu. Ngawi kae lemu. Iki ya lemu meneh. Wah, elok. Oleh mungkruk. Ngali yo. Kula pedhe suwita ora ngalih tugel gelem. Walah. Ngene iki lho. Sing tak karepe ya ngene iki. Buyutku Gatotkaca sing tetek sing tatak. Waduh. Raden Seta menika. Wah, Anoman matane mung iyip bae. Nek ana wong lemu kok ya. Wah, paduka Raden manglingi sareng dandan wedok ya ketok ayu. Seneng aku iki nek ngene iki jane. Lanang dandan wedok. Tuapuk raimu kan. Pune yang wis tetek maringake Adinara Taka moringgal tutuk ning dadi darmamu Gatotkaca yen mengestu ya.